Diteruske ye. Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Pemlekan. Yen ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awamu. Ora minggat suara aku. Wis gawe wirang Setyaki kene marganing patimu. Panggal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara aku sing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa manjile? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek manjile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo. Sagu dadi sulihe Bagong dijotosi Makjlik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, nggih. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Makjlik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku, Lek. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira Makjlik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca, Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku ora sida. Mula sara karo kowe. Piye kok ora sida iki? Wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasa nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Ngono aku ditimbali kok Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong mungsuhe lancur Pandhawa terus Setyaki. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awita denceng-dencengan om
Kadangipun Kakang Dimas Werkudara barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mula kaki timbalono barep kakangku. Yen Bagong Darbe Panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dagi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong Mangsa Baronga Purbawasita pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah nganter mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripandayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha kanthi raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Panakawan Bagong nuwun wonten pangending dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Keparang ngaturaken tebah Siti Sekol binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten.
ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki dan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, kaya utek-utek nang jero anu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Panjang perdiring dawa punjunge kuluhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balungleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kare gareng kare Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun, dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang.
Iya, ngengke bapak saniki rak ngiyai. Oh iya. Ngenten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kalih kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajahe kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong, nggih ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong, sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwoduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Kudu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Tumbak Karawelang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya. Karang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY pustaka Jamus. Pustaka Jamrut Jamus Kelimasada 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta. Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Sutanaya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar nika dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong urung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu ora perkara duit bantu moral ngono ya apik. Oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani
Ora kok ming alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku ming alasane wong keset. Iya Bagong, nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disikat dadi samang. Oh ngono, nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus miang jimat kelima sada sareng sak tindhaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendhikanipun Siun Prabu Darmakusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modal ora. Semar iki nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mapunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi nias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih sandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miang jimat 5 sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka 3 negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjehke sik apa lair batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka 3, pustaka jamus 5 sada, tumbak kara welang, payung tunggul naga. Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit
Dosa ngreknaning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias ing Amit pasang Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsana merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan Wadak. Semar ki kedunungan Wadak, wong sing wis kedunungan Wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gaya pustaka Jamus Klimasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong aku njaluk sing sabar. Kula nepun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengko nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kok aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1 semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Myang Jimatriyata ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan Wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning
ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu. Sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mlakoke omong nggih kula niku kesel. Ngomong terus saben bengi laren-laren. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretrek-jretreke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane aja kula omong nggih, bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi, kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Kula omongke A, B, kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggih gloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mledes. Mergo nontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Prabu kados pundi lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik nanging bloko soto blak kutang terus terang menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ayo melupun Kakang metu jaba Yai. Kocap kacarita nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Ndrawati nalika semanten dumadi kalaning jagat gaweaning para dewa dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kyai Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tutuntat tindake iki Lurah Bagong.
tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa Sedewa, Koko Prabu? Kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah. Pun Kakang sumurup kedadian apa Yayi? Kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndarawati menika boten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tut wuntat dhateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacarios pusaka menika dadosan saking para nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabéda kadidine jalma wantah apa mengkono Dimas inggih wah cetha yen to diarani dening Kresna mau ora kabukten lan yate Semar lahir batin nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndarawati piye Dimas aku percaya karo Panakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku Dimas Werkudara mangsa Baranga ya ngestake dawuh kembar kula wonten timbalan pun Kakang bakal tata-tata lumarapun ing Karang Kadempel nanging budalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kula napa ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa purna gatining maranggilan sanata asa kundur ngedaton jelok saking dampar kita ana kinapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Japa Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon gawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata Arsami
dadi tekan semono Sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3, Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Ki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar Hirawang Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non. Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kalih bapak. Matur perkara apa? Wah, niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko ditakon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen bloko tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong, Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambeki kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandatakon salahe yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndarawati, mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndarawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari sendok. Wah, terus nek kula bangga tak rampungi. Nek kula pasrah kowe tak bondo. Oke, wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme Sencaki lho.
Omeng lambeku terus sing klebon laron apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu ning cangku aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing niku kepidak menungso ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, Wedian diamput lho. Malah misuh-misuh Ya men. ora minggat suara aku, ora manut terus Setyaki kene marganing patimu. Jajal sekseni piyai semene. Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo. Mati dening aku. Mangga ayo. Bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mat lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, Sencaki bungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggone sentuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kajembel wis. Matek aku. Kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Sencaki, mriki ketemu Linmas. Modar iku lho, Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekon. Itu jatahmu. Engko tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki.
Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindung wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean kok? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak mbok menawa kang ibu gareng rapi meneh. Sogo telakmu mudhar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan iki. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Lah terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius. Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe? Wis ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon lek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Tak jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyan kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipi e. Meng pipi iki apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene, wah gleleng ya aku arep sumbar. Tak medheng iki. Iya, malah kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah ngatur banget ora. Sencaki tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garusa, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Woi lah kae. Nika napa mlayu-mlayu nika napa? Oh kae apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Nang kene mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir karo kaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani harus Setyaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suarep aku. Wis gawe wirange Setyaki kene marganing patimu panggah tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara ku sing lenggah nang mburi iki.
Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Majile? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi suliye Bagong dijotosi Majile Setyaki. Wah. Ampun ngoten, nggih. Jenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Majile wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku, Lek. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong, aku ora trima. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Turjo dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mengsa kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali mati, Bu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki, Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata, pukul batu kali, Pukul gundulmu. rasa nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan Lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul ya, Gong. nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garwaca Kakang Turjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak. Mergane Kula mulai kon nggawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kali pustaka jamus jimat 5 sada Ndara. lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Kudus. Wiladara. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus 5 sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kuwi tak kandhani, Gong. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasa dadak wedi. Pusaka 3 boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den. Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane
Kula tak bali matur karo Bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Tresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitraning asta aning asta Arjuna ulun paring adhawu ora mati nduga mono. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan lakuning Bagong. Lho Arjuna kula nun maring adhawu. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku tak munggah ning Kayiwangan bareng Paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semana iki mau pancen lahir batin libakan Balung Kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggalih Kakang Nayantaka ingkang darbe niat ingkang ora prayoga mboten Koko Prabu lajeng ingkang rayi sawetara wektu tunggunen ana ing kene mengko sawise aku entuk pangandikaning Hyang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan sira Yai Arjuna Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka iya Yai Janaka Samarikoten prayitna semuriris samuriris eko balik
Den. Sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semaryo ya mung sejatine bakal nanjihake Kakang. Nanjihke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune tumbak Kurawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus kelima sada uncat saka pagedhongan pusaka. Apa playune pusaka meneng Karang Kadempel? Sejatosipun plajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sakmangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya to yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrima sarta uga ngaturake sepira keluputanku Diagung Pangaksama. Dingemeh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Ndarawati Kakang. Mboten napa-napa. Ning sing baku gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing Kayiwangan mboten wonten raos regejegan, mboten wonten raos mungsuhan. Wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing Kayiwangan Ndara. Ya to yen kaya mengkono punta sakadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Matur suwun Den. Semareka Den Prayetna samurires eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Yen to pancen kaya mengkono klilan ana sawetara wektu Punta lan Werkudara bakal cumandha ning Karang Kadempel. Menika langkung prayogi Ndara mi. Latur mesanggrah wonten wingking mriku Den. Kang Yapa Mantra ya gumulung. Den Prayetna semurire seka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi lancur Pandhawa. Iya kek aku sing sowan. Yo Kyai Semar aku sing sowan. Yo Siwana Yantaka Agung sing sowan. Enten apa Gus? Gandeng kepundhenku Pandhawa, Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra, mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja. Pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun Den. Derek bingah kula. Nala gareng Petruk Bagong, dalem Pak piye Pak? Ndaramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Den kula titip Karang Kadempel.
tentrem lan mbotene saka sampeyan lho Ndara ya manut karo kersaning Kakek Semar. Ya ora wangun ta, Truk. Ya iso ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke kesel ya awake. Dipun sengicaken nggih, Gus. Iya, nalagare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung Bapak mboten wonten, kula arep sampeyan karo Ndarakarta Ndarantarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Adu kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Apa reng Bedak-bedik. bedak-bedik ya apa? Bedekan kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong iki apa ora? Iki canem cukup lho iki. Iya, ngene kula kuntumbaske alate. Rasa. Enggak, Moh. Kowe tak goleke ciliwik rusuk. wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap aton. Lirkin sanging ngrisang maweh gandrung ngramyang balaning sang Betari Durga. Wus manjing madyaning karang kadempel eling-eling watak kajiman datan sumlurupan dening sinten kemawon. Sigra manjing angganing Sang Antarja. Nalika semanten dadi malih watekaning Sang Antarja. Nyaut Sang Garukaca linarak wani kagiat Sang Antasena wau. Pripun? Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke karang kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngreng kaya buta nyaut Kakang Garukaca. weh lah ditulungi den mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndarantarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti ngero kaya buta. Nyaut karo Ndara Garukaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora apa-apa ya, Rek. Bagong sing ora ngalamun. Ora tau ngalamun-ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas saja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti Terus weruh ora kowe. Weruh apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh braja. Kuwi santet. Mula ngati-ati wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mate dene aku. Wong, lho, wong.
sambato. Ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulasara dhewe ke. Woi, ada. Dimas. Karang Kadempel ditekani jim setan priprayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun kang ndak kang slupan jiwane iblis. Iya Dimas. On Gustiar. Ayo apa? Ayo. Gong eling le, eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya kok nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar. Iya leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Ditenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek rung nganti metu rung arep. Lho kok iso ora gereng. Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok Truk. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulan akeh sing padha kangslupan mesti tibani karo daru beksi wisa racun mbok sapa sing nibani mula welingku aja ngalamun le aja ngalamun wah ngati-ati pokoke ya Truk pripun Ndara Gong non nek kowe nganggo netra batin sawangan dampyak laku ning demit simtan priprayangan akeh ora jamak-jamak iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus kowe matur bapakmu kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit saniki iya nggih ayo Gong ya Sang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Pak sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok Pak Karang Kadempel piye tata lair pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel kobong kenapa ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel ki mau Ndara Antarja kang slupan dilingke karo Ndara Antasena Bagong kang slupan aku sing nglametke Ndara Antasena dawuh karo aku bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit apa ya ayo kudu duwe Pak kowe engko nek ketemu demit kowe ndonga Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti muni ngono engko demite kobong Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong dapalke. Siap. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ah, wis ngono kuwi. Teguh ayo le. Yuk. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti goblok. Mantra iki ora dibulan baleni. Ora ana kekuatane. Teguh Yuwana slamet adine Teguh
Teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Oh, ora apal-apal kowe Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka lor. Ora. Kersane Gusti, saka kersane Gusti. Heeh. Tabake. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet Teguh karo Yuwana Slamet. Hai. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Udus. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Halo. Mudyar mandi, Bapak. Ndi wong Karang Kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh Yuwana nanggone Slamet. Slamet utang karo Teguh. Saka kersaning Slamet. Duh. Cucup mbun-bunamu. Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh Yuwana Slamet, Teguh Yuwana Slamet, slamet nanggone Yuwana. Cucup mbun-bunamu. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modal ora kowe? Weh, Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kopong awak. Waduh. Teguh. Go Teguh. Kowe nang gone Yuwana. Goleki slamet saka kersaning Gusti. Wono. Modar kowe. Kobong awakmu kowe. Do melu golek demit. Apal boreng. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning. Teguh Yuwana Slamet, slamet. Teguh gah aku. Nang apa rek? Kuwi lho. Teguh Yuwana Slamet. Ora to ya ora tekan kuwi ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi lho. Gong, kene rampungane kene. Teguh Yuwana Slamet, slamet. Wah, demit ki. Ya ini kok kon mam sosis. Teguh Yuwana Slamet, modar ora kowe. Kowe. Kok apake gong cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatot Kaca aku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke wae aja. Dimbanke ora mati. Karepmu ora. Setan endi akeh banget. Waduh. Ada apa? Setane medeni gong. Apa? Heeh. Weh, lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana Slamet. Truk. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wah, domonge kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jojot. Tak dudu ya? Ya.
karo donga ya Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet sakaring Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarapet to, Pak. Iki nggo sembrono. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet. Iki ngapa kok nyokot irung ki ngapa? Gemes aku. Saentuke lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot irungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Arep apa? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis dipangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe iki yo kole mempeng lho. Teguh Yuwana sama saka Gusti. Aduh, mati aku. Piye, Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ngono ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kowe rasa piye-piye nang kowe. Kowe nang kowe. Rasa piye-piye nang. Bagong wis jenese ora jamak-jamak ngerti kono. Meso ditadai. Eman. Dapure ora karo kok ngono ora. Teguh Yuwana slamet modar kowe. Khusus kowe tiba pisan. Teguh Yuwana slamet modar kowe. Oh. Rasa tak ketokke ndak. Teguh Yuwana wujuh edan iki. Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wush. Tru? Demite nggo selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwana slamet sawasaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana mudiar kowe. Kapokmu kapan? Kok kapake reng tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoke nek tak ukel ora. Oh. Mak Cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah gegayuhaning Siwana Yantaka, Mak Cilik kudu mentala karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kyai Jodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentala-mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen Mak Cilik ki ora ngerti tresna asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabehane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep beda bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa Mak Cilik. Wah. Ah. Antasena piye? Mergo saka abot-abote kok ora bunggone
nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggalih. Mundura nyawiji karo para punden Pandhawa. Iya nggih, bocah bagus. Marika den prayitna semuriris eka balik ditiyoni Gandayani ing Semar. Sapa? Dekyawara Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta, pelemu dadi buta ki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu? Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapake buta sing gedene sementen mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembug. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik, monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki sing dadi nyatane. Nek genep setahun 2 tahun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula, ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan, ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Bathara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karakadempel sampun? Werkudara? Nggih sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng pendopo Karakadempel nika napa Dara? Semar wis rasakake gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadyabalamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kulawargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kulawargaku sawan kene. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis petingal padhang Ndara.
Mugi-mugi kelampahan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun bekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika menawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudira Janing Kang Ratsuwa berasta kaping ulah Darmastuti. Rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih. Suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika.